Andi bakule iki gak sopi. Ya. Ada ya gekno kopi ya. Cingkir cilik ya. Beh lah wis kopi penggayan rana ngene iki. Kekuatane paling cingkir cilik. Ngene iki nek ning kobon oleh gak ya? Heh. Nek kadek 1000 lek 3000 sak lepek jere sing gedhi ku lho, orang lepek 4000. Iya bener 4000 3000 ya lek jenenge rene penggayan ngene iki ya pikir-pikir lho ya ngene iki ya. Iya rene gedang belas ya iki jek lagi montong kowe ngenteni sak wulan apa ya kanten. Ora apa-apa bener ijone. Lek rokok-rokok ayo trimo grendel ngene iki lho. Kancing lawang lho ya ngene iki gambare. Ngene iki ya ngempet lek perlu kan ya kena disosi. Dadine ya somat ya dirokok, somat ya ora. Ben grendel. Lah iya ya ben rada dikancing cangkeme masalah ya ekonomi lemah ngene iki. Wis cingkir cilik iki trimo ya ya. Ngene iki ya orang lepek to Pak Tu. ngene iki engko paling duwe ya ngepas-ngepasne kok iki engko. Ondi lho Pak Tu, Mang. Alah uyur-uyur sirku yang golek penggawe ya tapi ya renek penggayan belas terus no. Beh. Piye ngene iki? Beras-beras nang omahmu ya renek. Lah kok malah ya. Mbok ya nasib iki. Suwi lagi meng. Alah sik tas wakno iki lho. Ya kira wedang sing rada enak ya. Inti men Pak Tu. Ya ora sombong aku. Beh, Kak ketoke wonge ya rada lancar. di kowe iki mau wedi karo wedok ora men rokok kok grendel. Ngene mang ya ngene iki aku wis tak syukuri Pak No wis alhamdulillah pancen Ya aku ki ora sombong rokokku yo ngene iki, Dik. Aku ngene iki ya pancen ra ngayani ya tak trimo. Weh awakmu kok kemluwinti saiki Marian. Ada wedhus rokoke Surya saiki Samsu ya adol apa wi? Aku lek tak lundakne tak kulinakne rokok grendel ngono lho nang cangkem ndomble. Oh ngene ya Pak No ya. Tapi lek aku ngene iki me keadaan Pak No mare. Biasane aku ya ngono kuwi Pak No mbuh ngene iki. Wedang iki aku biasane nganu gelas cantel ya saiki ya njaluk cingkir ngono aku. Lah kowe wedi karo bojomu. Ya ora wedi aku ora nyambut gawe Pak No ngene iki. Ya aku nyambut gawe ya Pak ajak. Wis sembuh Pak No ngene iki. Lambeku ya tak openi dhewe, lambe-lambeku dhewe. Ngono. Heeh. Adol apa ya Pak No? Ke sawah. Ya. Weh. Ngono Pak No. Sawah sing ndi kuwi sing model iki? Sawah sing ndi neh iki? Wih, sawah tan-ratan ya. Adol wedhus e rokoke Surya saiki dol sawah rokoke apa iki? Ya Samsu toh. Dampret mluwinti men to. Ya wong bocah kene padakne. Rokae malah hitung-hitung iki. Lah ngono ki Dua, ajek tiga, ora empat. maksudku iki. Ya lek iso ajak panggan. Kamarku jerone grendel. Aku lambeku ya tak openi dhewe di bojo ra trimo ya ben mulih nang mboke. Oh ngono ya Pak No ya. Oh wis amoh kok rusak kok. Aku ngene iki tak syukuri Pak No pancen ya ora ngayani. Wis untung-untung bojoku jek gelem nukokne rokok barangane wis tak syukuri. Timbangane belas Pak No. Untung bojoku kuwi ya sabar. Ya nerima. Liyane kuwi lek kira guna-guna wih paling wis dadi entonto Pak No. Pertambah kuwi. Iya. Paling wis njaluk surat kuwi tek-tek ya. Ini njaluk pertambah lho. Wong urip nek donya sediluke kok ngopeni cangkeme dhewe di sing gak enak dilebokne. Aku ya milih sing enak. Lah ya ajek ora ngono maksud kuwi. Ya kene ya mesti ajek toh. Adol sawah Samsu somben sasingkas entek. Grendelne ya percuma ngono kuwi racek kok. Ya adol nah. Kene sawah los ya. Ngono kuwi nyang gulune nyang tenggorokan apa gak rik ngono to ya. Rokok lek solan salin ya. Loh. Biasane Kowe ngono. pilih kuwi. ono di. Kowe lek ngrokok Samsu no wis pikirmu iso ongak-ongak nang swarga. Gak Pak No aku samarku lek tuman lho Pak No ngono kuwi. Ora usah Pak Duk. Lu gak usah ya. Ora usah. Timbangane walah. Banjur kemelinti ya babano. Lah wis nrimo pokok sing penting ngajek. Ngomongne. Lah sing penting ngajek ngono lho ya. Bang kuwi. Lek ngono kuwi rapate ajek nek. Bedane ngene lho di, rokok grendel karo Samsu iki. Awakmu lek ngrokok Samsu wis padha karo nginguk swarga, tapi lek grendel utama ngono wis padha karo niliki neraka. Lah ngono kuwi bagi orang yang mampu lek kaya aku ngene iki ya panggah nganu to Pak No ngene iki. Ndelok kahanan lha kuwi bener. Kemelinti pas saiki Samsu. Titano nomor sampai sesuk rokoke grendel.
Ya bener omong. Ya bener omongane Katiyah ngono kuwi lho Pakno iki. Wonge dibae utek karo Gusti Allah nggih mikir ampre iso stabil terus iso ngrokok samsu piye. Iya, masalahe awakmu enek sing mok dol. Lah aku sing tak dol ya apa to Pakno? Nek omah nek kerek guleg-guleg karo lemper tok Pakno. Ngono arepe didol pisan apa ya mentolo aku dhewe. Kok ngeresu aku mikir. Ora dijolne kopi. Wis ngene iki Samare ulek-uleke bojone jole kopi aku bos. nek mek guleg-guleg karo lemper tok. Iki meng wedang aku mung ya iso omong bakul ya. Ya engko bon ya ngono. Yo lek nek aku yo aja muni ben bakal tak bayar to pira entekmu. Aku lek arep utang yo izin to Pakno. Aku nyawang kanca ngantek bon nek warung yo izin to aku. Beh. Lah piye ta Pakno aku rene wis kesel-kesel pancen yo ora ndek dhuwit. Warunge Katiyah lho mangan saheke apa yo ngandel ngentekne 5 juta lek wong sitok. Ya aku percaya lek karo sampean iki pancen wis percaya aku. Rokok lek gak enak ya moh. Wedang mangan yo tak. Nemen-nemene warunge Katiyah totalan sak bakule pisan 10 juta ya ora entek. Sampeyan kaya ngene iki resepe mbiyen apa Pakno? Yo nasib ngene iki. Oh. Bali nasi. Daya aku pengen terus sampean niku lho kok iso mangane enak, rokok ya enak. Kopi lek enek susune sampean yo moh. Wo sampean apa nyambi-nyambi dukun barang ya Pakno? Lah ya tak omongne to kowe mengko diwehi utek karo Gusti Allah nggenen mikir ora ketang mandi ra mandi ndukuno ae. Oh, ngono ya Pakno. Carane ngono kuwi ya. Aku wis niteni nek wong telu di njaluk tombo kanggon kuwi. Mulih kanggonku dombekne omben-benane bar kok mati kok sing digolekne tombo. Berarti cospleng kuwi berarti. Ah ta? Ya mesti mandi po to. Lah kuwi cospleng jenenge. Lah timbangane panggah lora-lora. Kira kok grande guan lho. Beluke lho nyang aku lho. Iya. Ngono kuwi lho. Rokokku samsu lho tercemar engko. Ya sepurane lho Pakno pancen yo ngene iki ya. Beh. Ya sepurane aku. Aku tak rada ngalihne piye ya lek ku ngrokok ya. Ben gak mambu. Hah? Beh, aku dhewe ngene iki ya empane ya cilik ati lah ya. Ora usah ngalih kuwi guane Lek dicetheki Pakno ngene aku ya cilik ati lah ya. Beh, ibarate aku semut dek kuwi gajah ya. Oh, gawane. Tapi yen jero modele ngene mboke mbiyen aku ya gelem ngemiki ya. Kira-kira dhisik anu barengi wedhus ngemik dinunutne ngemik wedhus nek kandang. Lah ya kok iso kok ya gelem ngemiki ngono lho. Beh. Cemplungne jero kandang dos dadine ngemike wedhus. Ngerti Pakno ngono kuwi mboke pakai didelemne neh mbiyen jero weteng. Ya ora mungkin toh. Enggak mungkin. Tapi dhek ya cuma duwe modal ngono tok ya ta. Modale kemelinting. Aku lahir ceprot lho mbokku nyawang aku suwene ra kaprau, bocah kok manis wedhep. Wah iya, Beh. Lah pancen yo anak-anake dhewe lho ya, piye ora dilem-lem, Tapi lek delok lek muni manis teko ndi Beh. Ya karek awakmu lek nyawangi kurang telaten ngono kuwi ya. Rotan kuwi lek nyawang. Lek gak kok Gunung Klothok kono ya. Bari nyawang etan ketoke panggah manis. Lah wong nyawang aku gak ganteng ya wonge rabun. Kurang telaten ya Pakno paling ya. Iya to sing disawang mek sebagian tok ora kabeh. Lek gelem telatene asline ya mrusuh lho sampeane Pakno. Iya. Dan rusuh kae. Maksudku merusuh-merusuh gak kuning ngono gak ya, merusuh irenge kuwi lho maksudku kuwi. Biasane wong sing ireng-ireng gampang nganu bondoe kerasan nek nggone wong sing ireng-ireng. Cara nganuwe kelet nek bolot cara ibarate ngono kuwi ya Pakno ya. Iya. Cara bondoe melok nek bolot. Anu. Beh. Ten ana wong sugih-sugih sing golek-golek apa? Duwike akeh kuwi mesti wonge ireng-ireng. Jejene kewemproh ngono modele. Apa? Wah. Sing biasane rene kuwi anggere nang warung bayari wong dilong-wonge lak yo wireng. Ini duwe yo akeh ra iso entek. Modele kewemproh-kemproh ngono ya. Rambut yo ndrawut ngono ora tau durus ngono kaya. Malah sing kuning-kuning gak patek nyekel duweke kemlintine dhisik nih. Mek modal resik kuwi tok Pakno ya. Modale wong kemlinti kuwi lho. Nek kaya awake dhewe iki lho, donya rong kiamat lho duweke ra iso entek. Beh. Ngono kuwi ya tanduk nek sampean kok Pakno ngono kuwi. Lah aku ki anake bondo putune donya apa ya iso entek. Aku ngene iki sak cingkire tak iwit ngono Pakno. Ngene iki nang omah ya sedih. Gedhi rokok Samsune.
Ya matur suwun Pak No. Belukmu kok nyampuri beluke rokokku Samsu piye? Aku yang pane sungkan lho Pak No pane ngono kuwi lek gak kulinane. Masa yo ngono ki rasane enak Pak No. Heh. Ngene iki aku arepe ngalih engko tersinggung awakmu tau gak ngalih belukku Samsu malah rasane tercemar belukmu kuwi. Ya sepurane Pak No ya. Jajal aku ya tak genting rokok Ya iki. iyalah. Wis tak karo tinggi tambah pengin karo Iki nganu sampean oleh tenan aku jumuk iki. ya oleh los to kene kok. Ya matur suwun Pak No ya. Engko lek ngerokok Samsu iso muni R. Ya jajal ta ya sekali-kali. Heh. Sekali-kali. Padol sawah sampean kok. Wah, iya lek enek sing didol ngono ora apa-apa ya. Pedes-pedes enake mboten. Alah, wedhuse tanggane kae ya. Kowe tak bedheki di Nggih. cangkeme luweng karo cangkeme wong iki bedane nek ndi? Bedane cangkeme luweng karo bedane cangkeme wong. Heeh. Kuwi ora enek bedane Pak No lek kanggoku lho Pak No. Ya aku enek. Lek kanggo sampean mesti enek bedane. Enek. Lek kanggoku gak enek. Apa ye? Lah ibaratnya cangkem kuwi dirokoki Grendel ya gelem, Samsu ya gelem, Wah, lah kuwi Saben Paku ya cangkemmu gelem. kuwi. Lah iku lek cangkemku lho Pak No. Lek luweng ya ya padha ae to Pak No. Luweng iki cemplungi blarak, cemplungi kayu, Lah ya jangge. lah kuwi padha karo cangkemku arene aku muni arene bedane ya nek kono kuwi mang to Pak No. Cangkemku ya milih tak rokoki Grendel ya kudu moh ae njaluk Kan yo- Samsu kuwi. Kan yo beda to Pak No, ngono lho. Ngono iki karena nganu aku karo kowe kan kelase kan wis bedane waduh ngono lho. Ngene iki yang kangen-kangen ya iso buweni, mane nyawang donya ya gamblang nah. Jajal tak sumete Pak No ya. Iku aku iso mikir apa gak malian ngene Pak No ya. Yo. Menawane kok iso ketularan sampean lho Pak No, Weh Yo, mbok menawane. tapi yo mbok aja mbok ajekne kowe rapati ajek di dhuwit kok.